saking jroning praja kungen kang palaka swaprabu sananira lir surya wetali saka ing cwalaniti rasa madangi jagat tuk mungup-mungup aneng sabocah ing uger merbabak bang sumirat neng soroting surya nampek migulan gunung
menika warnanipun ingkang mapan wonten kayiwangan dandang mangurik yen sela kandha waru binangun ya winastan setra gandha mayit pan iku minangka dadi kratoning bekasaan sapa to kang ratu ing kono punika warnaning dewaning panggoda pangrencana ing abisik pandya Bathari Durga ya Sang Hyang Bathari Pramoni njuri sajuka keparang pinarak lenggah kadhep ingkang putra ya ingkang garwa nenggih Sang Hyang Bathara Kala katalika kala mangkono Sang Bathari dering keparang angunan ndika kadadak katungka praptaning Narendra Pusakambana nenggih ingkang putra Prabu Dewa Hiramba adoh gawe celak kareketaken teka kaya mangkono to pangandikan yen to kayos ing lisan laguning lekas
Kolong kumulung matu para karana nira mangrapuh puspita wangsalan semon jagat dewa Bathara pangestungkara dewaning sun putraku nggir putraku bocah bagus dewa Irambu apa to sababe dene sira nandhang sungkawa kaya ora prayoga lamun to sira ngendhem rasa maragake sajarwa marang pun ibu mbok menapa ibu bisa ngenteng-entengang dadi penandhang ibarate wong mikul suket pun ibu sagung ngenceng-encengi nggih Dewa Irambu. Iya anakku lanang Dewa Irambu eneng itung diitung eneng perkara dirembug kanthi bener becik ora eneng peteng sing ora bisa dipadhangi ora ning lelakon sing gawat sing ora bisa ditandangi maragake matura nggih anakku Dewa Irambu sira mono sipate kakung apa meneh jumeneng Narendra dadi wong lanang mono aja sok kulina nglelurakake ati kang ringkih apa meneh sira maca dirawat maca dirasa yen to wong kakung senengane nangis yen to luwih tumibana Bantala bakal dadi rengkam ning bumi nggo nyeke kulit ngetasake balung moprolake daging maragake matura nggih maturat majagu bocah bagus Dewa Irambu ora ketang kucem-kucem dirawuhi mbok menawa pun ibu bisa paring pisumbang pikir lan tenaga nggih maragake matura Dewa Irambu Kanjeng Ibu Betari kados ngaten raosipun manungsa ingkang kaprawasa dhateng dewaning asmara. Kanjeng Ibu estunipun kalih kula menika kepengin mungkasi jejaka kula. Kula kepengin ambek silaning pramada. Ya jagat Dewa Bathara Batobat sote selikur dina. Jeneng sira bakal mungkasi nggonmu jejaka bakal palakrama. Banjur putri ndinggir kang bakal sira kersakake yen to widodari atmajaning dewa sapa yen to pandhita majaning pendhita ngendi yen to putri atmajaning ratu ngendi pun ibu kang bakal saguh minang jambesa suruwe ndodhokorine pun ibu kang bakal ngeben-ngeben injang ajejawah sonten kula putraku Dewa Bagus nggih Irambu. Iya putri ngendi sing dadi sarajuning rasamu aku melu bombong aku melu seneng yen to kuwi bakal palakrama merga ratu muda tumaruna durung palakrama tak ibarate tumper cinawet wedang lelaku wateking benter. Nggih maragake matura sapa wanita kang dadi sarajuning rasamu
Aduh Ibu Betari. Namung emanipun Kanjeng Ibu. Wanita ingkang kuwawa nglaga ngrusak pikir kula tanah sanes. Putra-putrining swargi sinuwun Prabu Basudewa. Wingking saking Banon Cinawi kadang Ratu Ndorowati ingkang namapun Kusmaning Dyah Ora Sembadra. Ya jagat Dewa Bathara. Atmajaku nggere Dewa Iramba, apa jeneng sira ora kelak warta adol pangrungu? Lamun to sejatine Wara Sembadra mono ora kawistara pupur lamat gelung malang. Tegesipun ora kawistara prawan, ora kawistara randha merga ana sing mengku ana sing majibi, ya kuwi satriya pamadyan ning Pandhawa Siharajuna nggih. Golek wong wadon liya wae Dewa Iramba. Dewa Iramba, wonten dawuh Rama. Wong arep omah-omahku aja nerajang telung perkara kang dadi sirikane. Siji, aja nganti kowe ngroyak turus ijo. Loro ngrusak pagrayu kang angka 3 aja sok angrong pesanaan. Ngroyak turus ijo tegese aja nganti kowe rabi karo bocah sing durung umur. Yen to arep rabi golek bocah sing wis umur, merga yen to rabi karo bocah sing umure ring urung dawa, umure sing bocah kala mangsane akeh pegatane tinimbang dadine. Contone wis akeh sing rabi nom mesti pegatan sak pirang-pirang. Sing angka 2 ngrusak pagrayu aja nganti nyenengi utawa kowe seneng arep rabi karo wong wadon sing wis diwengku priya liya. Sing angka 3 aja nganti kowe angrong pesanaan tegese aja sok kowe nyenengi karo bojone kancamu dhewe. Kula sowan wonten mriki menika mboten betahaken wejanganipun Kanjeng Rama Pukulun Bathara Kala. Nanging kula nyuwun mergi kados pundi kasembadane sedya kula. Ibu. Menawi to kula mboten kasembadan dhaup lawan Wara Sembadra kapalah kapejana kula nderek. Tan samar pamoring sukma sinuh maya winahya ing sabi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana. Ya jagat Dewa Bathara anakku Dewa Iramba. Ketang tresnane wong tuwa marang anak bakal tak wujudi, bakal tak sembadani kang dadi sedyam. Mara gage derekno ibu manjing pungkuran nggih Dewa Iramba. Snika ngestawaken dawuh Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu teka wekdal dinten samangke kula kasandangan satra panengahing Pandhawa menika mengko werdi kadosa pundi. Yen mung kanthi cara wujud Janaka sira bakal bisa kasembadan gawe ngarep marang Wara Sembadra. Dina semengko sira aja wedi kangelan. Jumujuga ana maduka rawit Janaka wektu dina semengko lagi lunga saka kasatriyan. Mekaten Kanjeng Ibu, nanging pamodi pamawelingipun Ibu ya nggih. Sira kudu mawa kawicaksanan kang luwih. Aja mung nuruti karep adhedhasar kanepson. Yen to kurang beja-bejane, sisip sembiri luput katuranggane bakal kewirangan kowe Dewa Iramba. Prastawa dawuh timbalan paduka Kanjeng Ibu kula nyuwun pamit. Iya tak pangestoni nggih Dewa Iramba. Rama Pukulun kula nyuwun pamit ya. Sing ati-ati
Muga-muga nggonmu arep nyolong bojone wong liya iki engko ora konangan. Kanjeng Rama Ibu kula nyuwun pamit. Sapateng sun tumuleng mangulati puspita metemintah kang warnine tering taman anon kang sekaro warasiki jagat Dewa Bathara tak wis padhake iki kaya putraku Bagus Durna lan Patih Sengkuning kemarak ngersaning pun ibu Durna raharja laku munggir nak nanu nggih pangestunipun Kanjeng Ibu Raja lampah kula pangabekti kula katur Kanjeng Ibu. Iya wis tak tampa. Nuni nggih Kanjeng Ibu pangabekti kula. Sengkuni ya wis tak tampa. Sumengko munggah ana kayangan wigatining apa nggih Bagus Durna. Walih-walih menapa Kanjeng Ibu sowan kula wonten ngersa panjenengan estunipun kula menika dados utusanipun anak Prabu Jaka Pitana ing Astina. Sira kautus apa dening Jaka Pitana? Anak Prabu Jaka Pitana rumas uwang-uwang ing penggalih. Menawi to ngengeti badhe dumados ing Prang Bratayuda Jaya binangun. Esine kalih wekdal dinten samangke anak Prabu Jaka Pitana badhe nyuwun senjata pitulung Kanjeng Ibu. Mrih curnaning Pandhawa jayaning Kura Benjang Bratayuda. Inggih Kanjeng Ibu. Monggo wekdal dinten samangke Bratayuda dereng kawiwitan nanging upami dipun rumiyini kanthi nyirnakaken Pandhawa setunggal mbuka setunggal menika langkung prayogi. Pandhawa ibaratipun kados dene reksa ingkang ageng. Wit ingkang ageng menika anggenipun rebah menika tertamtu angel. Menawi boten dipun preteli pang-pangipun langkung rumiyin. Saking menika Kanjeng Ibu kados pundi caranipun kula nderek mrih kasembadane sedya anggenipun saged damel sirnaning Pandhawa. Iya jagat Dewa Bathara nggih Durna ya. Tak wujudi kang dadi karepaning Jaka Pitana nanging sira kudu ngerti. Jer Basuki kudu mawa beya apa wis aguh nukoni beyane nggih. Nak nggih namung nderek pinten ragatipun kula namung nderek. Inggih Kanjeng Ibu menapa biyanipun kula namung nderek. Dudu Mas Pices Araja Brana kang ndak suwun ning ingkang tak suwun nggih. Upama besok pun Ibu bisa gawe jalaran patining Pandhawa. Kurawa unggul ing yuda sajroning Bratayuda ana carane. Pundhutaning pun Ibu Tanana liya besok lamun ta Kurawa teka titip janjine. Kurawa ragane kudu dadi mangsane para Baja Barat wadyaning pun Ibu. Dene sok maning kabeh para Kurawa kudu nderek pun Ibu dadi wadya balakana. Dandang mangure klebu sira Durna lan Patih Sengkuni. Pikiran Durna rasakna dhisik pengendikane pun Ibu iki. Piye dijuni? Dinyangi apa ora? Ayo timbang isin. Nadyan to abot ya kudu dilakoni. Iki gawean numpuk-numpuk lek ora dilebokne awake sotrek neh apa ya payu. Nderek
ngersa paduka Kanjeng Ibu. Yen to pancen kaya ngono janjimu tak sekseni Durna. Lajeng kados pundi caranipun Pandhawa pecah? Inggih kados pundi caraning Pandhawa pecah? Sira bali ana Ngastina. Kowe weruh matenge wae. Carane pati ning Pandhawa mengko pasrahno pun Ibu. Mekaten Kanjeng Ibu. Yen to ora trima perkara iki kowe mara gage pacak barisana sak kiwa tengen negara Ngamarta mengko kowe bakal sumurup reka dayaku nggon golek pati ning Pandhawa. Weh, nggih. Menawi makaten ngestakaken dawuh nyuwun pamit Kanjeng Ibu. Reka dayamu nggonmu bakal mateni Pandhawa. Kowe kudu eling Pandhawa mono dimong dening Kaki Semar. Kowe kudu nggunakake akal nalar sing bener becik. Ana reka daya kang bakal tak lakoni piye carane Pandhawa supaya ringkih. Kekuatan ning Pandhawa mung ana Kalimasada. Lamun to Pandhawa wis kelangan Kalimasada, Pandhawa gampang nggone mateni. Karepmu ayo melu aku salin wujud salin sloga. Mbok sandangi Ratu Mandura Baladewa. Dene kowe sandangan Ratu Ndarawati. Ya mung kanthi cara mengkene Kakang Kala bisa gawe pati ning Pandhawa. Yen pancen kaya mengkono prayogane, ayo daya-dayana laku jantraku. Ngener mapan marang negara Ngamarta. Kabeh para baju barat tunggal sajiwa kelawan para Kurawa. Mbok ana payo-payo kang nekane aja karo ndening gawe.
kata sang Gatotkaca kinon mapakarka sita tekabira kresna parta manah remuji sekti nira anak Prabu Pringgondani nggih Siwanoman wonten timbalan ngadhawuh anggen kula lan panjenengan ngangklang jagat ngaloyo bumi ngreksa kayuwananing negari Ngamarta Tuwindrawati salebeting kula lan panjenengan ngangklang ngandhap menika sajaipun wonten dampyak-dampyak barisaning para wadyabala kirang duga mana raosing manah kula dipun caketi nggih mbok menawi menika ingkang badhe nglakuaken dom sumurping banyu bidhah abira angtreng ilang pimati monggo Wanoman kula dhiraken Arahan tengarane ngajurit kong maguru kongso tetekaya butulo para panjriting turah Gesti kata ingkang twaca layu sepi ola pangling sing mapakake lakuku kethek putih kendali sada Hanoman nggih dampyak-dampyak barisaning para Kurawa awur kelawan barisan sabrang ora pangling kuwi Surtayu ya dasar Kapranyata kuwi ngancik ladan Ndrawati wikatin ngopo tak nggo sandi lakuku tak nggo wadi karepku yen to pancen kaya mengkono kuwi kudu bali aja ngancik ladan Ndrawati apa pedulimu perkara iki apa ora ngerti lamun to Anoman minangka dadi sapu kawat jejeg wengkune negara Ndrawati yen ana bobol boroti negara Ndrawati ana tanggung jawabe kapiwara ayo sumingkira kuwi Suratayu aja ngancik ladan Ndrawati sajak nyujanane lakumu mbok raidep aku ora bakal sumingkir apa meneh mung kowe badan sepata loro sak wayangamu arep ngundurke Kurawa sak menikae yen ora gelem sumingkir kelakon tak babati barismu tingolena prapteng lampus Anoman bosen nyawang sroting srengeng tak untapne ana gayamane Bathara ya maju gedeng stakak
Cekal. Out. Out. Hey. Out.
Wah. Ot. Wah. Ot.